ketemu Duduk Sinuargo. YouTube Indonesia yang luar biasa. Terima kasih. Anissa Lala, yuk masuk. Panas wong seketika lemes sing tak rasa diwas aku teka mbok tinggal lunga tegane atimu tinggal lagi aku kebangetan awakmu Kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tulung mis enten nono aku masuk sak tenane aku ngerti ilat tanpa balung ya wis ditulung malah mendung yo kuwi karepmu tutupno lakumu musik yo barengan itu Zeus dan musik luar biasa sak jose yo tambah anggota yo persiapan seksi boyong-boyong asoy padi goyang timbul yo tung anis yo panas mong seketika lemes sing tak rasa diwas aku teka mbak tinggal lunga golek duit tegane atimu ninggal lagi aku kebangetan awakmu kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nibo tangi